Ya satemene ana rasa ing nggondheli karo Begawan Durna. Nanging kewajiban kudu tak sisihake karo rasa katresnan. Sebab yen to kewajiban tak campur aduk karo katresnan mesti bakal warsa. Ora bakal bisa milah-milahke siji lan sijine. Ya. Mendawa nadan tak sawangi sih katon sepi kanan Tegal Kuru Kasetra. Nanging aku percaya bantring swara bedhug tambur saka negara Ngastina. Yen to Ngastina ngetoni Senopati, ayo aja sangga runggi, aja tida-tida rasamu. Iki Begawan Durna madheg Senopati ana negara Ngastina. Oh, Nger, aja nganti walang ati rasamu. Tandang ana Janaka, Werkudara, Puntadewa kene maju bareng regane atimu. Among Mbak lumembak ombak ing samudra Kula nuwun mangke amit pasang kaliman tabe tinebene kula duni dumawahing tawang tuwang eyang. Kula nuwun sewu. Sampun kinten kula wantun ngrumiyini dhateng wasisanipun Alendra ing Wirata Kanjeng Hyang Durgandana inggih Kanjeng Hyang Matsapati. Kula menika gumun lelampahan sampun kepengker tebih ewadene tasih rinaos dening Kanjeng Hyang Matsapati. Ketitik pendak-pendak paduka Kanjeng Hyang lenggah wonten ing pesanggrahan tartemtu ketingal netesaken waspa. Kula nuwun sewu ingkang dipun penggalih menapa langkung-langkung menawi wonten sowanipun kadang kula panengah pun Arjuna Kanjeng Hyang boten saged amambengi dhateng ngubal babaling raos satemah tilar dhateng wewatekanipun Alendra Gung Binathara ing Wirata. Lajeng muwun hangguguk kados dene lare alit menika kula nuwun sewu ing dipun penggalih menapa? Werkudara, nggih. Apa Siadi tau tati nampa pangendikaning Kanjeng Hyangmu ing Wirata? Wah. Nadyan aku sepisan wae durung tau nampa ngendikaning Hyang Matsapati kakekku ing Wirata. Mbok menawa ingkang pendak dina campur mbarep kakangku. Mbok menawa tau tati nampa pangendikaning Matsapati kakekku. Yayaji, wonten pangendika ing ngadhawuh. Wonten menapa? Koko Prabu. Pendak-pendak Kanjeng Hyang Matsapati tansah angucap dhateng putra paduka inggih anak kula Punangka Wijaya, inggih pun Abimanyu. Kula kinten Kanjeng Hyang dereng saged anyupekaken dhateng kawontenanipun Abimanyu ingkang gugur wonten ing madyaning peperangan. Inggih nyatanipun boten maiben, jer nyatanipun sakmangke Abimanyu nilar dhateng satunggiling garwa ingkang nedheng bobot inggih menika boten sanes kejawi namung Kanjeng Hyang Utari. Mbok menawi saya pingget penggalipun Kanjeng Hyang Wirata menawi ing lairing punang jabang bayi sakmangke sampun boten kagungan tiyang sepuh Koko Prabu. Suram-suram tiwangkara kingken ler manguswa kang layon denya ilang manise wadananira baranang netra konjem ping Bantala
Werkudara, apa? lah iki apik lho Yai. Wah, anu kahanan kaya ngene malah gunemamu sembrono. Lho, ora sembrono. Ning bareng Yai Aji paring pangandikan yen to Kanjeng Hyang urung iso nyupekake kelawan lakon ing wis kepungkur, ya kuwi patine anakmu si Abimanyu. Pendak-pendak aku ana ingkang nyebut jenenge Abimanyu. Eyangmu ing Wirata mesti tumuli muwun kaya dene bocah cilik ora keri adimu Janaka. Ya ora jenengmu Kal. Sapa to sing ora pingget atine jernyatane sing jeneng anak mongko ginadang-gadang bakal nyambung sejarahing para Pandhawa. Tumuli gugur ana ing madyaning pabaratan, mongko gugure si Abimanyu wujud kaya mengkono. Sapa sing ora lara atine? Ya. Nanging balani tembung anak. Anak ki saka tembung ana. Ana ki merga saka sing gawe urip. Iya. Dene titah ingkang nampa anak mau mung dititipi karo sing gawe jagat supaya nggula wentah. Bab perkara kodrating anak mau gumantung karo pesthine sing gawe jagat. Ya ora? Iya. Urip mati ana ing panguwasaning Gusti. Titah mung saderma dititipi marang panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Dadi upama anak mau dikersake dening panguwasaning Gusti kudu sowan marang ayunane. Sing jeneng wong tuwa sing dititipi anak karo sing gawe urip mau anane mung kudu ikhlas. Kuwi pitunganku lho. Iya. Mung kudu ikhlas. Coba to. Upama ditangisi iki apa Abimanyu arep urip meneh ngono apa piye? Upama digetuni iki Abimanyu bakal bali ana ing jagat ngono apa piye? Lah ya ora to. Lho sing tak gumuni lho. Lelakon sing wis kepungkur sing wis kelakon ing nalika semana wis padha sarujuk lan sarembuk. Yen no patine Abimanyu dadi kusuma bangsa. Lah kok dadi iki pendak-pendak ana nyebut jenenge Abimanyu kok bali padha nangis meneh iki terus piye coba? Le arep ngleremke penggalih Kanjeng Hyang karo adimu Janaka iki piye? Kresna, kula wonten dawuh. Aku percaya nek kowe kuwi wong pinter. Aku ramaido nek kowe iki wong wasis. Ning mbok yo ngerti atiku. Ngerti rasaku, Kresna. Aku mbiyen duwe gegayuhan sing tak gadang-gadang. Aku duwe turun sing ana turuning Pandhawa. Nganti Abimanyu tak jodhok-jodhokke karo anakku Utari iki mergo aku nggonku kedanan karo si Janaka, kedanan karo putu-putuku Pandhawa. Ning saiki anakku Utari meteng. Mongko sing lanang wis ora ana. Sesuk nek bocahe lair takon bapakne kudu takon sapa? Lah ya takon wong-wong kuwi to ya Werkudara. Kowe aja cengengesan kowe. Kowe wong susah mesti cengengesan. Mangke rumiyin to. Mangke rumiyin sakmenika dipun aturi menggalih. Nuwun sewu Kanjeng Hyang, menika mangsanipun perang. Lalapan ingkang sampun kepengker sampun dipun dadaki sesarengan lan sampun sarujuk bilih nalika Werkudara kaliyan Janaka mapan wonten ing Argasetra puru mengsah Gardapati lan Wresaya. Nalika semanten ngendhlong barisanipun para Pandhawa tumunten sami sarembak mboten wonten sanes ingkang saged nambak lampahing para prajurit saking negaring Astina kejawi namung anak kula Abimanyu. Yai Prabu Darma Aji sampun sarujuk Kanjeng Hyang malah mbotoi dhateng pun Abimanyu padha dimajengaken wonten ing pabaratan. Dumadosipun Abimanyu kedah kapuping rana Madyalaga pejah wonten ing pabaratan. Lah samangke panjenengan menika nalika semanten nyurung dhateng Abimanyu nalipun madeg senopati kok sasampunipun Abimanyu pejah lenggetuni kok ora wis menika dos pundi? Apa ya nglakoni perang karo nangis sobi kula nyuwun dawuh. Ning rasaku kuwi lara. Lah inggih. Kula ngertos. Sapa to wong tuwa sing ditinggal anak ora lara atine? Arjuna. Kula wonten dawuh. Leh mar nangis ki tekan sok kapan? Leh mar nangis ki tekan sok kapan? Mongko bebau ki wana tengening Pandhawa ki mung wong loro. Bebau ki wana tengening Pandhawa ki mung piyayi loro, satriya loro, siji Werkudara, loro Janaka.
Werkudara kuwi biyen nalika Gatotkaca tekaning pati, dheweke ya nangis kaya bocah cilik. Ning saiki wis bali seger meneh. Jiwa ragane lahir batine wis kukuh baku nggone ngadepi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Werkudara leren le sedhe kok genti kowe. Iki kok nek genti genten Bratayuda ora rampung-rampung lho. Monggo kewajibaning Pandhawa kuwi ngisas angkara murka dadi utusaning adil. Pinercaya dening para Jawata mangrurah satru sekti para Kurawa. Eling Yayi. Eling. Yayi Duryudana sakurawane kuwi ora bakal sirna angkara murkane lamun ora bareng karo ingkang sinandhangan Arjuna. Mulat mara Sang Arjuna semono kang kamanungsanira kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang Koko Prabu sepinten kalpadan kula nyuwun kenging samudra pangaksami jrenyatanipun manahipun titah menika wah gingsir wis ora sandadak mbok rembug. Yen tok bolan baleni mbok bolan baleni tundhone ora becik eyang. Piye? Samangke sampun ngogreh-ogreh sampun mamanten kasuwargan jati. Wayah panjenengan Abimanyu sampun jenak anggenipun mapan wonten ing Nur Kastuba. Yo, Kresna sak banjure. Kula nuwun sewu samangke kedah tata-tata ngrakit gelaring baris. Mergi wancinipun sampun ngados mekaten. Menawi Kanjeng Eyang boten tumunten paring dawuh sinten ingkang kapacak minangka dados senopati Gusti. Miturut petungane Kresna sapa ingkang bakal dadi senopati ana ing pabaratan Tegal Kurukasetra. Menawi saking petangan kula, petangan ingkang sampun sami gugur para senopati, sakmangke ingkang badhe dipun ajokaken boten sanes namung kejawi Begawan Durna ing Sukalima. Durna ing Sukalima. Inggih Kanjeng Eyang. Sumangga anggara sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk gondor ketup lumembak penyu kang kumambang Begawan Durna ing Sukalima gerang daplok wong wis tuwa ngewangi karo para Sata Kurawa. Kresna kanggo nambak lakuning para Kurawa lilanana aku ingkang bakal madeg senopati. Mangke rumiyin, menawi paduka Kanjeng Eyang kebadhe madeg senopati menika mangke nuwun sewu lho mboten nami kula angias dhateng kadigdayan paduka Kanjeng Eyang. Nanging menawi ngantos Kanjeng Eyang menika mangke kapuping Rana Madyalaka sinten ingkang badhe anuntun dhateng lampahing para Pandhawa? Lah banjur sapa ingkang pantes madeg dadi senopati ngembari marang kadigdayaning Begawan Durna ing Sukalima? Mboten wonten sanes kejawi namung Janaka. Koko Prabu. Piye? Nuwun sewu menawi sak gedhagan menika kula mboten saged nampi dhateng pangandika paduka. Dasarmu apa coba aku tak takon? Yen sira sadi iso ngaturake dasare apa lan mengko ndak petung nganggo nalar sing ganep tibane ganep tegese ketemu ngakal mesti aku iso nampa nanging ento dasarmu mengko ora maton ya sing gedhe pangapuramu peksa aku jiat karo Siadi. Eyang Durna menika utawi Bapa Durna menika pepunden kula menika guru kula saged kados mekaten menika pinulang uruk dening Kanjeng Bapa Penemban Durna menapa inggih badhe kelampan kula sakmangke badhe wantun lan mentala dhateng Bapa Penemban Durna ingkang sampun ngagengaken dhateng kawontenanipun Janaka. Arjuna, kula wonten dawuh, kowe kok kalah karo bojomu to? Kawon kaliyan bojo kula kados pundi? Kosek to, Srikandi kae rak wong wedok to. Srikandi wong wedok nalika semana tak tari Srikandi kowe dadi senopati tanpa nganggo pamadan sing werna-werna tumuli saguh maju ning pabaratan. Mongko mungsuhe ora baen-baen. Mungsuhe Kanjeng Eyang ngetal kandha Sang Mahatmarsi Wara Bisma. Yen ora wong sing kandel lahir batine tangeh wani ngadepi Kanjeng Eyang Dewa Brata. Nanging Srikandi wani. Katemane Kanjeng Eyang ngetal kandha gugur madyaning pabaratan merga saka Srikandi. Lah kok dadi kowe tak
ajaka ning Mabaratan mung dasar merga Durna kuwi gurumu kuwi rak biyen. Iki wis perang lho Janaka. Jroning perang ki aja gagas sedulur. Jroning perang ki aja gagas anak kadang mitra kawruh. Yen Durna madhek ana ing barisaning Kurawa, cetha kuwi dadi mungsuhing para Pandhawa Janaka. Piye kowe kok njur malah ndungkluk? Koko Prabu, piye? Menawi tetela mekaten. Sakmangke kula boten badhe singlar saking dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Tegese kula sagah. Bagus, ya ngono kuwi sing tak karepake. Siadi minangka dadi senopati ning para Pandhawa Werkudara. Nggih. Kowe dadi senopati pengapit. Yo, sagu. Lah rak ngono. Eyang, Piye? sampun kecepeng senopatinipun pengapitipun sampun sagah. Sabanjure Kantun ngentosi pangrakiting gelar baris supados majeng wonten Tegal Kurukasetra. yo sakarmu aku pingkari manut karo kersaning Kaki Prabu Ndarawati. Rikat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga ram kang tumingal. Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Nalika semanten nedeng jemangkak sangya para Pandhawa kedadak samya geger samya alok yen ta ana dewa ingkang darat wonten ing Madyapada ingkang mlebet wonten ing pesanggrahan nenggih Sang Hyang Pikulun Bathara Indranite Gajah Kyai Hirawana. Nenggih anganti dhateng Sang Hyang Bathara Wisnu Nite Garuda Kencana datan kantun Bathara Kumajaya dados kaget Sang Hyang para Pandhawa wau.